Mas Cipto.
Kacang. Kacang ramet tuh pateni ae. Aduh Nini. Ibu bunga. Yo. Ayo yo. Camanis atur nugrahi Gusti. Ora mung ajren. Lanjut. Bisa nyanting sliramu cahayu. Bok nada campur sarinya Indonesia. Bok audio. Cerah foto di jantung. Dulur-dulur saking SKPI. Sedaya kemawon sembah nuwun. Yo yo yo. Masuk. Suwe ora ketemu cahayu. Gawe Dan anak suwun beritan latemu memujiku Yo. manggiyo Dan rahayu asoy ya kene Oh. Mas Kacang punya nanti mas. Mas Kacang yang di Mati. ojo no. Oh ya Allah. Kok Ya sak pupu horor meneh ya? ditutupne cah. Sak pupu meneh. Ji. Ha. Jan. Hey hey hey. Jadi jadi Amel sebangun. Semoga kanca-kanca saking Bok Nada audio, cerah foto di jantung, capcus, iki lho bocah. Yuk, mangkat. Yo yo yo. Iya iyo, iya iyo. Ayo Pakde. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak. Ning tawang mangku. Nganti lingsir srengenge. Ono kene. Aku nunggu kowe. Bengawan Solo. Yen tak telepon Malah mbok pateni. Mangkel aku
Sinten, Mas Sinten. Acong. Acong. Wah, Apik banget apik. mana apik. Acong. Heeh. Wes. Janjane Iya. ini. Cong. Gelagatmu. Gelagatmu Hey. saja nyuri Hey, oh. hati. Hatiku sujono. Kowe kencan. Kowe kencan karo penyanyi liya. Yo. Ayo. Hey. Dino minggu sing tetunggu Kowe ngajak. kowe ngajak ning taman Eh, oh. bangku nganti lingsir srengenge Ono kene. kini aku nunggu kowe Begawan. ada SMS rambe kita telepon malah ngobat hendi mangkel aku kepada hati pipu masih tak cimal lala cimal lali Alayo. Yo, sesuk bali saka kene terus buka YouTube Pak Radi. Lah aku ndek ingin joget to iki. Lanjut. Janjane kowe ni Cos. Gelagatmu. gelagatmu saja nyuri Eh, oh. hati Ninggal katresnan. hatiku sujono kowe kencan karo wanita liya ayo Ablaskeun ninggal katresnan yo. Pok nada campur sari Indonesia. Mas Acong. Eh. Ayo Pati. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggalku. Apa sliramu aku lali aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan bengi muga-muga Gusti ngejabai saka pananggonmu bali bisa ku
saya suwe Saya suwe saben jejer nyakel tangane banjur ngomong Banjur ngomong mas aku tresno kowe ceritane ceritane wong seneng tunggal sambale ceritane ceritane lenggo jejer saben dinane saya suwe saya suwe saben jejer nyakel tangane banjur ngomong banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang kenongo hatiku digawe lara kembang melati agawe larane hati kembang kejubung agawe hatiku bingung kembange mawar tresnoku wis kadung buyar mula wong tresno ora kena nggo sembrono ora becik kanggone para wanita kembang rewe iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak tinggal wae aduh Bob Nada campur sarinya Indonesia cerah foto production Ramboto di jantung yo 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 ceritane ceritane wong seneng kancane dhewe wiwitane wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saya suwe saben jejer nyakel tangane banjur ngomong banjur ngomong mas aku tresno kowe ceritane caritane wong seneng tunggal sambale wiwitane wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong banjur ngomong mas aku tresno kowe kabang kenongo hatiku digawe lara kembang melati agawe larane ngati kembang kejubung agawe hatiku bingung kembange mawar tresnoku wis kadung buyar mula wong tresno ora kena nggo sembrono ora becik kanggone para wanita kembang rewe iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak tinggal wae ae matur sampeyan nuwun monggo Mas Cipto kene wis wong aku wae. Ya semoga lali janjine Pak Katiman. Hey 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 iya iyo iya iyo monggo sesepuh bini sepuh sedaya kemawon saking KSPI dulur-dulur monggo dina minggu sing tak tunggu
Mas Sacong, Mas Kacang, Mas Joko, Wade Katiman, Lah iya ta. Mas Sari. Mas Kacang sing ngendi ta? Yang gemoy. Iki lho, Mas Kacang ki sing iki lho. Lah iya ta, sing ngendi ta? Janjane Iya. kowe ni Gelagatmu. gelagatmu saja nyuri hatiku sujono Kowe kencan. kencan karo Soko. Bok nada nomor sanya Indonesia. Cerah foto Cijantung. Iki lho bocah ya. Yo yo yo. Masuk. Dino minggu sing tak tunggu Kowe ngajak. kowe ngajak ning tapangku nganti lingsir srengenge aku Sesepuh bini sepuh Oke. iki sesepuhku kabeh saking Sesepuh kabeh. KPSI. Nggih. Lagune napa mengke mang Lagune napa, dawuh Bapak? monggo. Bapak rambutnya keren ya Mas Eh? ya. Bapak, Keren aku apa? kalah loh. Aku kalah loh Mas. Tak kandhani. Lah piye? Kuwi menolak tua ngene Oh lho. menolak tua. Yo Mas. Tak apa-apa ya, Pak. Menolak tua jane awake Malah dhewe. ketok keren lah Mas ya. Kaya aku ya. Lah iya, awakmu sesuk disemir kaya ngono ya Mas ya. Oh, ganti Mas, sesuk tak ganti nih Mas. Janjane Yo. kowe ni
sampun lunas. Semangga kanca-kanca Bok Nada. Monggo monggo.